segere ngembe es Mang Jajan. Nek sing rusoi. Kowe enak tenan Mbak Nur dengan es jajan. Jajan sekali, kowe juga jajan. Yuk, aku jiko es sampai pesen. Oke, ayo. Mbak, aku ki mau tuku jaket ki lho. Tapi kecilian. Jajalan saya Mbak Nur kok. Kene tak cekel es jajan. Kok sampean sing genteni nek muat karo sampean. Ya sing godheke enggak muat kayak. Ya nek aku genteni. Ya, jajal sik. Engko lek seumpamane cocok kan sampean genteni maksudku. Kok kan aku tuku sing luwih gedhe ngono awakku ki lemu ki lho. Dadi enggak ngono. Pas lho. Jajan tuh, Cik. Kurang ajar. Aku. Kapok enak ya mangan jajan colongan. Kapok sih kan. Syukur sare ora iso mlayu ndek. Kapok.